Iya. Ngapa kowe kok guyu nggih? Mergi niki nuwun sewu kewajiban sing angel ditandangi. Kok angel ditandangi? Lah mangke nek Sinuwun Prabu Mandura Kanjeng Koko Prabu niku tekan bali Kambang mboten mungu nendraning Koko Prabu Ndrawati. Lah Kurawa mandhawi ngeroyok Koko Prabu Mandura. Kula tak takon Kurawa semanten iki sing wantun kaliyan Koko Prabu Mandura sinten? Cobi kula tak nyuwun prisa. Mboten wonten nika niku jago-jagone wong perang digdaya sekti kalintang pilih tanding boboting yuda. Koko Prabu Mandura niku dados gurune Werkudara dadi gurune wong perang. Kok ajeng dikeroyok Kurawa. Kurawa niku baja ming 100 sak anak putune kon ngeroyok Baladewa mboten ajeng menang. Ngangge mikil,